Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur tasakur tentunipun boten kasupen kula aturaken puji dhateng Gusti Kang Maha Agung ingkang wonten ing kalodhangan siang punika niki tasih lumebiraken taufik hidayah saha inayahipun puji dhateng panjenengan sedaya lan ugi kula sakonco saking keluarga Renova Campur Sari. Bila saderengipun kunjung bateng sagung para pemunden para mini sepuh sesepuh para pendiraji supaya kami tuh bodeng pamawas melalap teguh itu kalang kelangkung kunjung bateng sang jaring para prayoga agung satiraning nagari manggalaning projo ingkang tubuh caksoning bukti lan kunjung bateng sagung para rawuh tamu gagung saha putri sumebat bateng para kadang merdo tarma ingkang tubuh winang kuing suka basuki sebisa balik ngaturaken kasugengan katentreman miwah sih wiloso saking pangosing Gusti Kang Maha Agung Bukitar saka sandang katsibo kasari dobrikati kesami sumrabah dumateng kula. Niki ngaturaken pabagya wilujeng sugeng siang. Sugeng pinarakan dimartu arti kare penggalih saha pinanggih kalian keluarga Renova Campur Sari. Ingkang pidalem saking Kaladan Dusun Pilang Randu Datung Blora Mustika. Ingkang minangka pangarsa niki saking panjenenganipun Bapak Jumari SPD. Dan ini ginanjara wilujeng kalis widodo dari sapi kala wonten ing ari kalagayan siang punika niki saged marang sowan mudi dawuh saking piyambakipun Bapak Suji sekalian Ibu Purwati kaleres siang punika niki wonten ing acara pairdian wali matul kita berarti ini panjenenganipun Bapak Suji sekalian sampun kepareng ada tepi jejering Sudarmo ana nggih angislamaken ingkang putra ingkang sesilih pun Adimas Bagus Robi. Mila puji paduka mligi kunjung dhateng Adimas Robi ugi ingkang putra sampun kaslamaken mugi saged enggal saras wangsul wonten ing bangku pamulangan lalu kita dados putra ingkang saleh bekti tumrap tiyang sepuh kekalipun migunani tumrap bangsa negari miwah agami amin Allahumma amin. Niki paringgan wonten ing siang punika saking kanca-kanca Renova Campur Sari Dikaseng Guyung punika pambiwara Delta Audio lalu kisini dan dokumentasi video syuting media Tama lalu dijumpa kali pamundut siang punika sampun kepareng kanthi Widowati wonten setunggal kalih 3 ingkang mangke sinareng kula nggih pilih saking Kang Panggungan dan atur pangkripun kunjung dhateng sang jaring para lenggah para tamu bila boten kasebat setunggal Bapak Nyawiji katuran sugeng siang sugeng sonten sugeng pinarakan dimartu martibane begalih sikabiaken hapi pekatur paskuton Patrat Campur Sari lumantar New Renova Campur Sari. Semoga kepareng jengkar setunggal kalih 3 Widowati niki kinten ngaturaken salam pambuka. Mugi pepanggihan wonten ing siang punika purwa madya wasara mangkir rahayu wilujeng kalis widodo ing sampi kala. Semoga Always
Habukani pepanggian wonten ing pahargyan siang menika saking kanca-kanca Reno Pak kebareng nggih sawon nyewanaken setunggal kalih 3 Widawati.